A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wonten pangarsanipun sedaya ulama, Gus Adi, Bapak Kiai Ismail, Bapak Kiai Tony, sedaya kemawon para ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Imam Masjid, Bapak Imam Mushola, sedaya kawula hormati, kawula takzimi. Wonten pangarsanipun Ibu Ketua Muslimat lan sedaya jajaran pengurusipun ingkang kawula hormati. Wonten pangarsanipun sahabat Fatayat, Ketua Fatayat lan sedaya jajaran pengurusipun ingkang kawula hormati. Wonten pangarsanipun Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun. Sedaya para pejabat, para sesepuh, bapak-bapak NU, Bapak Banser, sedaya kemawon kawula hormati. Panjenengan sedaya saking arah pundi papan kemawon estu kawula mulyakaken lan estu kawula dongaaken, mugi-mugi panjenengan sedaya dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Sepindah monggo sesarengan kita syukuri nikmat ingkang luar biasa menika. Niki wonten dusun Kauman nggih. Jarene dusune alit, leres. Pinten RT? Satu RT dusune alit, cilik, nek kompak ya dadi regeng, ngoten nggih. Masya Allah. Dipun paringi sehat lan panjang umur ingkang insya Allah barokah. Pramila monggo sesarengan panjenengan sedaya kawula dherekaken nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala bi qouli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Wasilah tahmid wau mugi-mugi nikmate tambah kathah. Pikantuk rezeki sing gedhi. Gelange gedhi. Sawahe gedhi. Omahe gedhi. Bojone gemati, ngoten nggih. Kok njuk bojone barang melu gedhi gitu. Wasilah sholawat mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi, dipun catet benjang dados ahli swarga. Para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, alhamdulillah pinanggihan selapan ingkang kala wingi wonten Kliwonan, sakmenika wonten Kauman. Nggih, kula panjenengan niku ajeng nglakoni perkara apik niku kula kan pun matur mesti digodhog kalih napa, Bu? Setan, godhog iblis. Kan ngoten nggih. Nek udan deres ngoten niku ajeng mangkat, dalah rasah mangkat, anyes ngoten. Bareng nek panase apik ngeten iki ya rasah mangkat, gantip wae. Nggih. Eman-eman gantip wae ngoten. Nah, tapi panjenengan tindak dugi mriki berarti insya Allah waget nglewati godane setan, sedaya dipun paringi ridane Gusti Allah. Kalian sholawatan sareng-sareng monggo, shollu ala Nabi Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal maula. الكافي وسدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله. Agama Islam agama suci, sapa ora ngaji bakale rugi, rugi donya ora dadi apa, rugi akhirat mlebu neraka. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahul kafi Rabbunal kafi wa sadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Neraka iku arupa geni yen disiksa ora mari-mari, mula kanca ayo padha ngaji mumpung durung ketekan pati. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahul kafi Rabbunal kafi wasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Mugi saking sedekahe panjenengan sedaya dados perlindunganipun panjenengan wonten ing dina kiamat. Dados perlindunganipun panjenengan saking geni neraka. Remen ganjaran nggih, Bu. Sing bapak-bapak nggih remen ganjaran, sing ibu-ibu nggih remen ganjaran. Seumpami panjenengan niku diparingi watuk pilek umpami. Pas ajeng mangkat ngaji udan angine gede. Njuk akhire mboten mangkat ngaos, mboten tindak ngaos. Takoni nang apa ya kok ora mangkat? Izin gek masuk angin. Tapi seumpami panjenengan niku watuk pilek tapi diumumke pikantuk BLT. Tidak bisa diwakilkan. Izin nopo tindak? Lah nggih wancen kok nggih. Kula panjenengan rumangsa rejeki niku paling nyenengke niku dalam bentuk napa? Nggih. Dalam bentuk sehat, dalam bentuk duit, remen arto. Nek umpami diparingi HP regane larang iPhone 17 Pro Max. Akhirnya bendinane malah jebule Pro Max ya. Umpami HP larang harganya 25 juta. Remen napa mboten? Wah, ketoke ndelokke HP-ne kancane sing larang kepengin ah sesuk ganti ah. Ngoten niku nggih. Napa melih cah nom pengine ganti, nek wong tuwa ngoten kadang nganti HP-ne kareti bareng ra ganti to. Ning nek cah nom wah ana HP larang kepengin, ana apa-apa larang kepengin, padahal janjane dari tubuh kita sendiri itu saja pun sudah banyak nikmat yang kadang lupa kita syukuri. HP-ne larange ora umum, nek padane dhewe mboten duwe kuping saged telepon napa mboten? Malah tutuki HP-ne, bodol ki jebule kupinge sing ora krungu. Nggih, Gusti Allah maringi kuping kiwa tengen, alhamdulillah. Nek dhewe tangane gek nyangking kena tempelke sing kene, sing kiwa gek nyangking kena tempelke ting tengen. Nggih napa mboten? Mboten sah dadak les, mboten sah dadak kursus, iso bedake endi suarane bojone dhewe, endi suarane bojone tang. Ayo, gitu. Jajal nek pamane kuping niku ming enten setunggal panggonane ting kelek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ngoten to. Lagi ngopo ning kono? Sibuk. Repot, nggih mboten? Badhe nuju. Nyuwun ikhlasipun panjenengan sedaya, monggo sesarengan kita kintun Fatihah kagem almarhumah Ibu Sarmi menika jamaah muslimat ingkang badhe nuju mitung dinten mangkih dalu. Kula panjenengan dongaaken mugi-mugi almarhumah dados almarhumah ingkang sedanipun husnul khotimah, ingkang dipun mulyakaken wonten ngalam kubur. Mugi-mugi waget dugi swargane Gusti Allah. Wasilah bendintene biasane ting muslimat ngurip-urip agamane Gusti Allah sehingga dimulyakake kalian Gusti Allah awit saking alam kubur dumugi swargane Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Alhamdulillah mugi Fatihah kula panjenengan dipun tampi dening Gusti Allah. Ganjaranipun menika dugi almarhumah Ibu Sarmi. Lan ganjaranipun ugi lumeber dhateng kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Para ibu sedaya ingkang kula mulyakaken lho. Nek ngeling ngoten niku njuk dadi ngeten nggih. Ha iya, awak dhewe saiki urip kadang ana sing gaya ming ngoyak butuhan donya, lali butuhane akhirat. Pokoke dhewe urip ning donya nek mangsane nyambut gawe ya nyambut gawe, nek mangsane ngibadah nggih ngibadah. Wong menungso niku nek diceritani, nek diiming-imingi sangune donya meh kabeh semrintil kepengin. Tapi nek diiming-imingi sangune akhirat mboten kabeh kepengin. Ana gawean gajine gedhe kabeh rebutan daftar, leres napa mboten? Tapi nek ana pengajian ganjarane gedhe mboten kabeh kersa tindak. Nggih. Napa kok nek sangune urip semrintil tapi nek sangune mati mboten pati semrintil, mergo awak dhewe kabeh wis tau urip ning durung tau mati. Mulane sok enten sing meni ngeten, sesuk nek mati ke butuh sangu akeh nek ora ngandel kono jajalo. Ngoten nggih. Tapi dhewe nek kadung innalillahi golek sangu saged napa mboten? Uripe dhewe teng akhirat sak lawase niku ya tergantung piye dhewe urip teng donya sing sedhela. Urip teng akhirat sak lawase ajeng kepenak napa mboten kepenak niku ya tergantung dhewe urip teng donya sing sedhela niki dinggo apa uripe. Mulane kula kan sok matur, dadi pejabat monggo, dadi guru, dadi miliarder, dadi pengusaha, dadi petani, dadi pedagang sing sukses. Ngoten nggih. Tapi jangan lupa kesuksesan kita itu disyukuri. Bagaimana cara mensyukuri? Sorfun ni'am fi taatillah, mensyukuri nikmat Allah itu dengan cara digunakan kanggo taat marang Gusti. Sing duwe jabatan berjuang dengan jabatannya, yang punya ilmu berjuang dengan ilmunya, yang punya tenaga berjuang dengan tenaganya, yang punya harta berjuang dengan hartanya. Apa yang kita miliki ning ayo bareng-bareng berjuang kanggo agamane Gusti Allah. Mulane panjenengan nek duwe tangga ajeng mangkat ngaji diopyaki, ayo do mangkat ngaji. Wong dene wong niku akhire gelem utawa ora urusan keri, sing penting dhewe ngejak ning nggon barang apik, insyaallah pikantuk ganjaran dipun ridhoi marang Gusti. Balik melih wau teng rasa syukur. Menungso niku janjane nikmate kathah. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Nek ajeng ngitung nikmat saking Gusti Allah mboten saged saking kathahe. Ewadene semanten sok enten napa mboten sing gersula? Enten. Niku mboten mergo kurange nikmat ning kurange rasa syukur. Mula wong sing paling kepenak niku wong sing paling gelem syukur. Alhamdulillah tangi turu isih duwe kuping loro kiwa tengen. Jajal padane kuping siji kaya wau kula matur pindah ning ngisor kelek. Lah yo angel ajeng telepon mang dadak ngeten. Apa meneh awan-awan panas ngeten iki rong sempet adus keringeten bar ngene terus ngene. Halo, bar ngene meneh semaput malahan. Masya Allah. Tapi ewadene semono dhewe kadang oh lali ngucap alhamdulillah. Nggih. Diparingi lesan, diparingi ilat, saged ngrasake maeman werna-werna, iso mbedake endi iwak sapi, endi lompong. Gitu. Tapi kadang dhewe ya lali ngucap alhamdulillah. Nyatane nek pilek utawa watuk rada ora iso ngrasake asin wae rasane nikmate kurang. Leres napa mboten? Ya nggih. Karang dhewe niku diparingi ilat, iso mbedake endi degan, endi teh, maem ya iso ngrasake, oh endi sing iwak sapi, endi sing MBG. Nggih napa mboten? Saged ngraoske MBG to? Jenengan nate ngraoske MBG? Kulo ket jaman alit niku mboten sombong bukan apa-apa, dari sekit saking kulo alit pun ngraoske MBG, Bu. Makan berkat gratis. Nggih napa mboten? Muslimat Fatayat NU mesti pernah makan MBG, makan napa? Berkat gratis. Dan alhamdulillah ket saking cilik tekan sakniki umure kula pun 36 tahun makan MBG mboten tahu keracunan, Bu. Makan berkat gratis, Masya Allah. Pancen nggih awak dhewe wong Jawa niku alhamdulillah diberikan kesempatan sedekah ping pirang-pirang. Leres napa mboten? Titik-sithik genduren, sithik-sithik slametan gitu. Genduren niku intine sedekah, as-sedekah tutaruddul balak, sedekah tolak balak ben do diparingi slamet. Mending paringi slamet napa paringi Mas Slamet? Masya Allah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, kumpul-kumpul ngeten niki insyaallah ganjaranipun ageng. Kula panjenengan dipun dawuhi kalian Kanjeng Nabi, istaksiru minal ikhwan, kondok okeh golek sedulur, okeh golek kanca. Ning mboten nate didhawuhi kon golek musuh. Nggih, kon golek sedulur, kon golek kanca. Mulane karo tangga teparo do sing rukun. Pripun carane nek dijak pirukunan ya gelem. Sangger wong kok dijak pirukunan angel berarti ora gelem dijak rukun. Kan ngoten. Dugi mriki kinten-kinten mudeng napa mubeng? Kanjeng Nabi ngendikane istaksiru minal ikhwan fa inna likulli mu'min syafa'atan yaumal qiyamah wal murad as-sulaha. Berarti kondo ngokehno sedulur, ngokehno kanca. Tapi enten terusane, krana sak temene wong iman iku iso ngekeki syafaat ning dina kiamat. Oh, berarti kon golek sedulur ning sedulur sing iman. Terus enten terusane wal murad as-sulahau, maksude niku tegese niku wong iman ning sing do solih. Iman tur solih aliase yo iman ning yo nglakoni perkara solih. Nggih, mboten berarti kula panjenengan oh berarti nek karo wong sing ora iman ora solih ki res mangkancani disengit wae. Nek ngoten berarti leres napa mboten? Maksude nek ana wong sing ijek durung bener, ijek kakean maksiat, ora njuk dheweke kon nyengit, njuk ra semang kancani niku mboten. Tapi dhewe niku maksude kon kumpul karo wong sing iman, wong sing solih, supayane dhewe niku iso nglakoni perkara sing solih lan iso tetep imane. Krana napa nek jarene wong Jawa tresno jalaran saka kulino. Enten malih jare aja cedhak kebo gupak. Nek sering dolane karo bakul parfum ya mesti kecipratan wangi, kecipratan parfum. Nah, toh ning nek kok dolanan minyak ya kecipratan minyak. Kok dolanan kumpul karo wong iris brambang ya mesti mambu. Dolanan duit ya mambu. Napa duit enten ambune? Paham ambune duit? Nek kalih ambu duit ngalim kabeh nggih. Masya Allah. Makanya kula panjenengan kondo kumpul karo wong solih itu juga jadi salah satu sing marakno atine ayem tentrem. Mulane kan obat hati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan yang kedua sholat malam. Dirikanlah. Yang ketiga berkumpullah dengan orang. Kon kumpul karo orang soleh, mboten Pak Soleh lho ya. Kumpul karo, oh nggih, pundi? Oh lah nek Mbak sinten asmanipun? Nek Mbak Hanif ya kumpul karo Pak Soleh pancen nggih. Nggih. Mboten napa-napa khusus Mbak Hanif, nek awak dhewe ya mboten kena kumpul karo Pak Soleh gitu. Ning kon kumpul karo wong soleh. Nggih to. Nah, tapi sing dimaksud iman tur jelas solihe niku berarti wong para ulama. Ulama yang ahli ilmu wal amal. Hati-hati nggih, krana awak dhewe niku mboten kabeh wong alim niku ngamalke sesuai karo ngilmune. Contone awak dhewe kandhani, aja dosok rasan-rasan yo. Nggih, ngono. Ning engko mulih saka kene kandhani, oh, nganggo kudung kok pletat-pletot kaya ngono kaya ondel-ondel. Nah, niku lah manusia. Do sing rukun nggih, nggih. Rukun napa mboten? Nggih. Tekan ngomah tanggane sepedane anyar plirak, pendelak. Heeh, makane mumet ora mergone darah tinggi ning mergo geblerengen motore tanggane sing anyar. Ya. Nggih. Niku berarti jenenge duwe ngelmu ning ora dingamalke. Oh, sedekah marai mlebu swarga. Ning nek dijak urunan ngomongi, alah wingi ya wis kok saiki urunan meneh. Urunan wae muslimatke. Nah, niku berarti ngerti nek sedekah marai mlebu swarga, ning ora gelem urunan pelit. Nah, jenengan remen mboten kalih tiyang pelit? Mboten. Nek umpamane jenengan kagungan arta 50.000 karo 100.000 wau sing teng tas niku sing dilebetke pinten? Berarti jenengan pelit napa mboten? Ning remen mboten kalih tiyang pelit. Berarti wong pelit wae ya ora seneng karo wong jenengan ngaku kiyambak lho ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Ketanggor meneh ora tau ngaji, mending ngaji entuk ganjaran silaturahim, entuk ganjaran tolabul ilmi, diparingi ganjaran akeh karo Gusti Allah, dibukake dalan swarga, ora ketung 2000 utawa mau 50.000 le njaluk susuk nganti pirang-pirang. Ning lak njuk gelem sedekah tinimbang ning omah karo ngalamun bayang-bayangake yo yo janjane nek umpamane aku ki duwe omah sing apik. Nah, malah akhire ming do mumet le kakean bayangke. Aja sok banding-bandingke rejekine dhewe, bandingke rejekine tanggane, ndak malah marai mumet. Nggih napa mboten? Ana wong to Bu, Di penjara, bareng ning penjara angger kertas ke diitungen 100, 200, 300, 400, 500. Jebul selama dia hidup itu waune niku, nuwun sewu, ada cerita dia adalah seorang pejabat tapi korupsi. Bareng ketangkep polisi ning jero penjara, dadi kertas niku rumangsane duit. Masya Allah, naudzu. Wis arep dadi pejabat nyogoke gedhe. Nggih napa mboten? Ana sing ya disogok gedhe, nggih napa mboten? Sing nyogok karo sing disogok padha-padha nerakane, leres napa mboten? Lah iya. Awak dhewe lahir Islam, gedhe Islam, matine durung tentu metu iman, gedene iman, matine durung tentu. Lah nek pas bar disogok malah ternyata ayo. Nggih napa mboten? Mulane kabeh menungso niku duwe dosa. Dhewe teng mriki niki rakyat Kupen tak ajak, ayo dhewe timbang fokus karo dosane tanggane, mending ngurusi dosane dhewe. Termasuk salah satu carane diresiki atine, carane mangkat ngaji. Ben muga-muga diridhoi karo Gusti. Ora ketung panjenengan niki, Pak, Bu, mulane sesuk meneh panase ngene, ganti pe sesuk meneh. Ayo saiki do mangkat ngaji, ora ketang tekan mriki mapan ngeten iki yo ke assalamualaikum langsung. Nah, kan? Tapi niate ngaji, ganjarane ngaji, walaupun mangko tekan dalem apa mau ngajine, heh nganu ha apa ya, ah lali. Ning ketemu karo yu nganu kae kok mau, kok wingi wis tak tembungi utang oleh jarine. Lumayan kan ngoten nggih. Yang penting kula panjenengan niat ngaji, pinter niku bonus. Angger kula panjenengan ngibadahe kok pun golek ngelmune supayane tata cara ngibadahe leres, wong dene kok rampung ngaji langsung lali, insyaallah tetep di ngapura marang Gusti. Alhamdulillah nggih. Cobi wau kula ngaosi nerangke napa? Dereng nganti tekan dalem pun lali. Sinten niku? Ah nggih, wong dheweke panggonane lali, wah dene semono gene kok arep ana sing ora gelem istiqomah ngaji. Ngopo to kok urung gelem mangkat? Lah jan butuhane ijeh akeh kok ya. Ngenteni ra ndek butuhan ya sesuk nek wis tekan dimangsane dikentong dawa niku lagi ra ndek butuhan. Ning dhewe ning akhirat arep kepiye bingung, leres napa mboten? Kadang-kadang ngeten niki mboten lek mergo kula niku meden-medeni lho, Pak, Bu. Tapi awak dhewe nek mboten kalih dielingke ngeten niki kadang-kadang niku lali. Ajeng ibadah niku nek pun meni perkara donya niku ngalah-ngalahke segalanya. Nggih. Pun nyimpeni duit ajeng dienggo sedekah, moro-moro ana wong tawa lemah regane murah, ah kosek mending tak gawe tuku lemah. Kan ngoten. Arep mangkat haji wis nabung-nabung, tekan mangsane mangkat kayak ana wong adol lemah murah. Alah tak ge tuku lemah dhisik wae. Niku menungso. Makane sing jenenge ngibadah niku kadang kudu karo dipeksa. Nek mboten kali dipeksa rasane ya wegah. Jajal ngeten niki pinarak karo kadang-kadang lah jan kok suwi banget to ki, karo mega srana mega srene, boyoke wis kadung panis, dengkule wis kadung gringgingen, nggih napa mboten? Lah nggih. Masya Allah, napa melih nek nom-noman, hayo, nek luwih mending tuntunan apa tontonan nek cah nom niku? Nek tontonan rame napa sepi? Padahal ngadeg napa pinarak? Pikantuk snack napa mboten? Ning sening napa mboten? Ambok tekan jam 1 wengi lakoni napa mboten? Jajal pengajian ngadeg ora ana tratake, ora oleh snack tekan jam 1 bengi. Walah kelakon kula omong dhewe teng mriki ra ana jamaahe. Mulane kula matur wong niku nek karo perkara donya gampang kepincut, mergo awak dhewe tau urip ning durung tau mati. Balik malih teng gene urusan syukur, wong niku aja kakean gersula. Sing jenenge menungso urip wis mesti duwe ujiane dhewe-dhewe. Ana sing bandane pirang-pirang, ning kok jebule diparingi bojone mata keranjang. Ana sing diparingi bandane pas-pasan, tapi suami istri saling mencintai. Ana sing suami istri mencintai, bandane pirang-pirang, ujiane dereng diparingi putra. Ana sing paringi putra pirang-pirang, ning ekonomine kurang. Ana sing paringi putra pirang-pirang, ning putrane ana sing bejujak nganti bendinane marai ibune tukul sungune pirang-pirang. Hah? Niku jenenge menungso urip niku mesti enten ujiane. Bentuk ujian itu adalah salah satu cara Allah niku supayane dhewe niku saya cedhak marang Gusti. Rejeki bentuke werna-werna, termasuk wau kula matur kuping, mripat. Mripat niku rezeki napa mboten? Rezeki iso kula nek sok matur nika iso bedake endi sing putih, endi sing ireng, endi sing raine putih, gulune ireng gitu. Ya niku karena mata. Sing awak dhewe niku Masya Allah luar biasa. Nah, kembali ke hadis Nabi wau, dhewe kon kumpul karo wong solih, tapi supayane bener iman tur solih, iman lan amal solihe bener, ojo awak dhewe niki kados kula panjenengan sampai ojo sampai ninggalno para ulama, wong sing ngalim. Tak maturi Bapak Ibu, di antara perkara sing marai atine dhewe mati itu siji, pengen mlebu suwarga ning ora berusaha entuk suwarga. Loro, wedi nyemplung neraka ning nglakoni perkara sing marai nyemplung neraka. Umpami ngeten, sego marai wareg. Ana sego ning pawon. Dhewe ning ruang tamu, ngerti sego marai wareg ning dhewe ra gelem mara njipuk sego. Kira-kira sida wareg napa mboten? Pengen mlebu swarga ning dibuka Riyadul Jannah, taman surga, di bentuk taman surga di dunia niku kan pengawasan ngeten iki. Pengen mlebu swarga tapi dibuka ke dalan swarga ora tau gelem mangkat. Tekan swarga napa mboten? Mboten. Wedi karo neraka, ora pengen nyemplung neraka, ning bendinane oleh duit sithik gawe judi online. Berarti nyemplung neraka napa mboten? Nggih, makane niku. Iku marai atine mati. Nah, supayane napa? Dhewe niku oh, berarti ben dibukake dalan swarga. Oh, berarti nek ana dalan swarga, bukake dalan dhewe mangkat, kumpul karo wong solih. Insyaallah pikantuk syafaat ing dina kiamat. Amin Allahumma. Nderekke para ulama supayane napa padane? Arep dahar, segane nang pawon. Dhewe ning ruang tamu, arep njupuk sego ning pawon, niku njuk nderek para ulama niku kan sing preso dalane. Dadi dhewe mboten kesasar. Oh, arep ning pawone dhewe kok malah nyasar mlebu tekan kamare tanggane, lak malah bahaya. Nggih napa mboten? Nah, makane ulama itu adalah yang membimbing kita. Makanya ketika Kanjeng Nabi matur dening malaikat Jibril, sa'altu Jibril an ashabil ilm, Kanjeng Nabi matur dening malaikat Jibril tentang orang yang alim, para ulama, kiai, bunyai, Pak Ustad, Ibu Ustadzah. Ngendikane malaikat Jibril napa? Hum suruju ummatika fid dunya wal akhirah. Mereka ulama itu, kiai, bunyai adalah pelita, lampu obor kanggo umat Nabi Muhammad fid dunya wal akhirah, teng donya tekan akhirat, supaya nek uripe teng donya mboten kesasar susur, slamet tur slamete tekan a nggih. Nek umpamane kula duwe ngilmu perdagangan, jenengan tak ajari ilmu dagang, selamat uripe jenengan teng donya, jadi pedagang sukses. Jenengan jadi petani, kula duwe ilmu pertanian, tak ajari ngilmu bercocok tani, jenengan sukses. Oh, berarti selamat donyane, jadi petani sukses. Tapi nek jenengan boten kalih dibekali ilmu ibadah, boten ngerti carane ngibadah, jenengan mungkin selamat teng donya nek dadi wong sukses, ning durung tentu selamat teng akhirat. Dadi dokter butuh ilmu kedokteran. Nggih napa mboten? Nek umpami panjenengan niku dijahit, wah, arep operasi, terus arep dijahit karo tukang jahit kelambi. Kersa napa mboten? Mboten, kabeh ana ahline. Oh, berarti arep dadi dokter butuh ilmu kedokteran. Arep mulang, oh, berarti butuh ilmu pendidikan. Tapi kula panjenengan ajeng bertani butuh ilmu pertanian, ajeng berdagang butuh ilmu perdagangan. Tapi sing dadi dokter, dadi tani, dadi pedagang, dadi nopo mawon kabeh butuh ngelmune Gusti. Leres napa mboten? Lah nggih, makane niku pentinge kula panjenengan belajar ilmu agama. Aja sampai bosen. Shallu ala Nabi Muhammad. Cobi tak mireng suwantene saking sang ibu-ibu riyen nggih. Monggo. Kinten-kinten badhe selawat napa, enten request napa mboten, Bu? Nderek mawon. Solawatan. Napa dangdutan? Dan derek kok solawatan apa dangdutan? Solawatan nggih, cobi sareng-sareng nggih. Salatullah salamullah Salatullah terus tawasalna. Masya Allah, nilainya 100. Tepuk tangan kagem ibu-ibu. Sakniki bapak-bapak. Loh, kok darang-darang kok digeguyu. Jangan mau kalah, Pak. Shallu ala Nabi Muhammad. Sik meneng sik to, Bu? Nggih mboten apa-apa nggih, jenenge selawat nggih. Tapi mangke nek bapak-bapak tak mirengke suarane bapak-bapak riyin nggih. Monggo, Pak, sholatullah. Pun lah, mboten satawasalna, kula mboten tegel. Wong Mas tukang sound wae melu ning ming suarane lirih-lirih, Mas. Awas lho engko nek malah metune lewat mburi suarane lho ya. Ming derek. Lumayan ra kiteng clumak-clumik pun pikantuk ganjaran nggih, Mas. Masya Allah. Nilaine pira nek semonten niku nggih? Swidak jarene. Ya Allah ya Rabbi, shallu ala Nabi Muhammad. Tasih lanjut ngaose. Tapi pun setengah gangsal niki lho, Bu. Bareng salat asar. Nggih, lanjut sekedhik malih nggih. Bakdo niki kula panjenengan butuh salat asar. Kula sok matur aja nganti salat asare sarip, asar ning campur karo. Lah nggih. Wau kula matur, oh, kondo kumpul karo wong solih, dan ternyata ulama wong iman sing solih ngerti ngamale solih tata carane adalah tiang alim ulama itu adalah obor kula panjenengan donya tekan akhirat. Terus malaikat Jibril ngendika tuba bejo. Sinten sing bejo? Liman arafahum, kanggo wong sing gelem cedhak mengenal para ulama. Wal wail lan cilaka. Sinten sing cilaka? Liman angkarahum wa abghadahum, sapa sing ngadoh mengingkari dan bahkan sebel ora seneng karo ulama. Ngendikane malaikat Jibril iku dadi wong sing cilaka. Cilakane napa? Nah, niku wau kan nek sing kenal beruntung, nek sing ngedohi cilaka. Jenengan ajeng diterangke sing untung napa sing cilaka riyen? Pengene sing bathi pokoke nggih. Untungnya napa mengenal ulama? Kula panjenengan Masya Allah, wong nderekke ulama kan nate tak terangke hadise. Kula tenggene Kupen pernah di Kliwonan dua kali, leres nggih. Tenggene Karanglo pernah dua kali, tenggene Paingan pernah dua kali, di Kauman satu kali. Kula nate nerangke ana wong kok mirengke ngaji 2 jam, dahar ngancani dahar rong plokan, ngancani tindak ulama rong jangkahan, mirengke ora ketung rong kata, niku bakal diparingi napa, Bu? Pahala. Yo jelas kok cari aman banget pahala. Ning pahalane napa? Gitu. Senengane ngene, nek kupenke ditakoni malah guyang-guyu tok nah. Ya, pahalanya adalah mendapatkan dua surga yang masing-masing surga lebarnya adalah seluas dua kali dunia. Kullu jannatin mithlud dunya marrotain. Niku ming nderekke 2 jam. Berarti enten untunge napa mboten? Enten. Terus enten sing tanglet, kok enten nggih tiyang niku kok mang dadak rebutan unjukane para kiai. Padha-padha teh ae kok malah milih sing sisa. Kan ngoten nggih. Ternyata itu bentuk tabaruk nderekke nggih para riyin, para sahabat juga begitu. Intine napa? Tabaruk, nyuwun berkah. Nggih, nek kula panjenengan sak menika badhe nyuwun berkahe Kanjeng Nabi, unjukane Kanjeng Nabi saged napa mboten? Nganti ana sing meni saged, perlu diperiksa ke RSJ. Nggih. Lah, terus pripun carane? Ya berarti sakniki tabaruke nyuwun dateng pewarise para nabi. Sinten warasatul anbiya? Nggih para ulama. Yuk nyuwun barokah. Kan ngoten. Bahkan niku bentuk nyuwun barokah. Nek biyen Kanjeng Nabi niku terus napa niki? Sebagai bentuk rasa cinta, mahabbah, seneng. Bahkan kula panjenengan soalnya nopo? Ada dua hadis riwayatnya Imam Bukhari, Imam Muslim. Satu, almar'u ma'a man ahabba. Yang kedua, anta ma'a man ahbabta. Sama inti maknanya adalah kula panjenengan besok bakal didadekno siji karo wong sing kula panjenengan senengi. Nek kula panjenengan seneng dateng ulama, insya Allah sesuk dadi siji karo para ulama. Kanjeng Nabi niku mawon ngantos riyen nek ngunjuk ngoten niki, bekas bibire Siti Aisyah niku di napa niku, Kanjeng Nabi ngunjuk bekas unjukane Siti Aisyah, bibire ditempelke bekas bibire Aisyah sebagai bentuk romantis, tanda cinta, kan ngoten. Jenengan nggih nate tingatan nggih, Bu? Oh, pas nganten anyar tok. Sakniki pun expired, monggo. Pun nganten lawas. Nggih, jarene enten sing cerita nggih, njuk pun tak praktekake ning, ha pripun hasile? Alah, oh, ana sing resik kok malah sing mambu gudal malah meni ngono, Bu. Masya Allah. Yo yo nggih, pancen ajeng gawe ganjaran niku rasane abot, kan ngoten. Oh, tapi ternyata banyak sekali keuntungan kula panjenengan caket dateng para ulama. Bahkan ulama itu bisa memberikan syafaat kagem kula panjenengan. Alhamdulillah. Ada sebuah hadis marfu yang tertulis dalam Is'adur Rafiq. Jadi hadis marfu. Gusti Allah ngendika ngeten. Ngendika dateng para wong alim. Ngendikane Gusti Allah pripun? Isfa fi talamidzatik walau balagot adadan nujum. Syafaatono kabeh santri-santrimu walaupun kabeh santrimu iku saakeh lintang-lintang. Jadi walaupun santri itu sebanyak bintang di langit, kalau kita cedak marang ulama, kok besok disyafaati karo ulama, insya Allah ditompo marang Gusti Allah. Dan masih banyak lagi janjane, Bu. Tapi berhubung waktu sudah sore koyok ngeten iki, semoga suatu saat kita bisa berjumpa kembali. Jadi enten malih hadis, menawi mboten klentu wonten kitab Mukasyafatul Asror utawi wonten kitab Irsyadul Ibad nggih, teng kitab Irsyadul Ibad. Ternyata besok tenggene Siratal Mustaqim. Nah, idza ijtama'al alim wal abid ala sirat, nalikane enten wong alim karo ahli ngibadah. Wong alim niku sinten? Wong alim niku sing duweni ngelmu agama. Ning sing dimaksud teng mriki ya duweni ngelmu agama tur ngamal sesuai ngelmune. Ana wong sing ahli ngibadah tok ning mboten ngalim, kan ngoten nggih. Tenggene sirat, jembatan sirat. Siratal mustaqim nek kula panjenengan. Terus Gusti Allah ngendika ngeten. Gusti Allah ngendika dateng tiyang sing ahli ibadah, "Udkhulil jannata wa tana'am bi ibadatik." Kon do mlebu swarga dan kon menikmati surga karena ibadahnya. Terus Gusti Allah ngendika malih dateng tiyang alim, pripun ngendikane? "Qif huna." Sing tiyang alim kon mandek sik ning kono. Mergane napa? "Fasfa' liman ahbabta." Disyafaatono dateng wong sapa wae sing mbok senengi. Dadi nek dhewe cedhak karo ulama, ulamae remen, terus Gusti Allah ngendika syafaatono wong sing mbok senengi. Krana napa? Bagi siapapun fa innaka la tasfa' li ahadin illa syufi'ta. Sinten mawon sing ditunjuk karo ulama arep disyafaati pasti ditampa marang Gusti Allah. Faqama maqamal anbiya, krana ulama diberikan kedudukan seperti kedudukannya para nabi. Walaupun beda, ulama dengan nabi itu beda, tapi seolah diberikan kedudukan yang sama. Maksudnya iso mensyafaati karena setelah meninggalnya nabi yang menyebarkan ajaran Islam adalah para ulama, kan ngoten. Niku untunge dan masih banyak lagi. Dereng tak terangke rugine nopo, bahayanya luar biasa. Tapi kranten sepindah malih sampun 2.30 langkung. Wau jenengan ngendika dereng salat asar. Semoga suatu saat kita bisa berjumpa kembali dalam keadaan yang sehat lahir batin, jembar rizki, panjang umur, anak solih solihah, keluarga sakinah mawadah warohmah. Nggih, para Bapak Ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, kathah para ulama ingkang rawuh, doanipun dipun suwunaken para ulama. Jenengan ampun kondur riyin sekedap nggih. Kula sok matur to, mangke nek dongane keri cara genduren berkate keri, kan ngoten. Monggo dipun suwunaken kalian Bapak Kiai Adib nggih, wonten Gus Adib utawi monggo kathah ingkang rawuh. Kula panjenengan amin amin kanthi ikhlas dan semangat, mugi-mugi dados wasilah dipun kabul sedaya hajat. Dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, semanten ingkang waget kawula aturaken dhateng panjenengan sedaya, anamung sadangunipun kawula matur tentu kathah klentunipun, pramila saking menika kawula estu nuwun agunging pangapunten. Nek mboten jan bener-bener kepepet banget, kula memang selalu bagaimana caranya sing jenenge ngaji niku 4.30 pun rampung, karena nek 4.30 rampung mangke kalih tambah doa, kadang jam 4.45 gek rampung, supayane ampun nganti do mboten sujud asar. Semanten Bapak Ibu sedaya, sepindah malih matur nuwun lan nuwun agunging pangapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.